Anjing. Apa aku salah? Ayo sing hafal nyekel mic, sing hafal nyekel mic kita bareng-bareng. Yen aku cerita. Mas Aldi, ya Mas. Apa anane? Wong sing neng sandingmu ben melu krungu sing tak rasake nyanyi tatu bareng-bareng Daldi maju kita ambiar bareng-bareng go sini Mbak Dari ya mau Mas oke yuk maju kawan-kawan semuanya silakan. Thank you banget matur nuwun kanca-kanca Sengirang Antras luar biasa kompak selalu. Najan kowe ngilang rabi so tak sawang nanging ning ati tansah kelingan manise janji janjimu kuwi arani ati. Kondo apa anane
ceritane tresno. Ceritane tresno. Nalika biyen, nalika biyen aku lan kowe. Bonus Veno Musik. Pengendangnya Indonesia beraksi yo. Thank you banget kawan-kawanku.
bahagia atas nama Pak Edi, Mbak Wati dan keluarga. Terima kasih semuanya. Jangan lupa adikku lo.
gaya. Ngerti atau enggak ya? Suara angin, angin sing reridu ati, ngelengake seliramu sing tak tersenang. Pengen nangis ngetoke elu neng pipi. Suara wero senatian mongono ngimpi. Ngalemo ngalem neng dadaku, tambah nono rasa kangen neng atiku. Ngalemo ngalemo neng aku, penra adem kesiram udan neng dalu. Waktu gede kalingan mendunge udan, walasono atine wong sing kasmaran. Setia janji seprene tansah kelingan. Ademe gunung Merapi Sari Yogyakarta, melodinya beraksi kangge kanca-kanca Watu Sigar kemawon. Selamat bekerja kawan-kawanku semuanya, anda luar biasa. Saatekane udan krimis telesono klambi iki, jroning dodo ben ra garing ngekep janji. Ora lames gedhe ning kono pun resnani, setia janji senajan mung ana ngimpi. Ademe gunung Merapi poro-poro, melu krungu suaramu nganyongke opo. Ademe gunung Merapi poro-poro, sing neng langgran Wonosari Yogyakarta. Oke, teman kameramen ikut saya satu yuk, sing dapur ben kita gambarin. Assalamualaikum. Selamat sehat, panjang umur, banyak rezekinya. Selamat mbak, buat bekerja nggih. Asik masuk. Janji neng lunga nera nganti suwe-suwe, pamit esok lunga nek lonwun ranganti sore. Janji neng lunga nera nganti prene suwe-ne, nganti kapan tak enteni sak tengkane. Yo, udan grimis telesono klambi iki, jroning dodo
ben ra garek monggo. Apa Mbak? Oke, siap. Gedene kon pun resnani. Oke. Setia janji senadyan mung ana ngimpi ademe gunung Merapi porpo terus won melu rumus dada kamera ngomong ke opo masuk TV ademe gunung Merapi porpo sing neng langgrana wono sari Yogyo Ngarno Bonusi terus itu tuh lihat kamera. Oke, atas semua monggo. Oh ahone. Oke, makasih. Ini live apa video? Janji ini lu ngonerah nganti suwe-suwe pamit esok lu ngonerah nganti sore janji ini lu ngonerah nganti prene suwe-ne nganti kapan tak enteni sak tekane Udana grimis telesono klambi iki wondroning dodo bentang kareng ngekep janji ora lamis gedene nggone kun resna lewate ngendi setia janji senadyan mung ana ngimpi ademe Gunung Merapi porpo melu krungu suaramu ngomong ke opo Gatot eneng liye kentut ajume Gunung Merapi porpo sing neng langgran Wonosari Yogyakarta janji tekane Jat, terima kasih. Yo. Buat kawan-kawan Arta Production, video syutingnya Indonesia.
masih bersama konco-konco Vino Entertainment, Ronika Pro dan Diva Audio Sound System. Teman-teman Sinuman, selamat bekerja konco-konco sedoyo, matur nuwun. Ingkang bagian masak juga semuanya, terima kasih kerjasamanya.
pegawe senajan dalan ra alus sing penting masuk Pak Duko, terima kasih. Duko ini semuda ya seperti ini. Semangatnya juga muda. Tumpahannya gitu lah. Pemikirannya juga muda. Pitung. Melodinya
keni manuk mipe. Kulit liane gue tombok kesel. Untuk teman-teman formula yang kompak dan luar biasa, kiriman lagu dari Bu Partiem ada Ngelabur Langit. Yuk kawan-kawan, Supranada Indonesia. Wasik. Rakeni manuk mipe.
Mas.